Nggih, menika panjenengan mau wonten pinanti kami dipun kerjasaken inggih menika ya tambungan dipun on rumiyin kanca wonten bolo-bolo wonten apa jadinya dengan sami tapi yang menika manggen wonten pelang terpang kang nerusaken wonten pelang terpang mawon. Nggih menika mireng menawi isi budaya napa niku perang durit kaliyan Cicak Pali kok tak woro-woro ora ajak-ajak. Terus pinten niku Iman Sudono kala wau janipun krungu menawi wonten perang kala wau berarti kok ora ajak-ajak. Tapi ini budaya namun kalian iki perange ngambil bentuk karo aku mung kari nglakoni teko perintahe karo panjenengan. Menika Cerejipun sinom bagi kula tembaraken rumiyin nanti dijanipun wonten ing dinari. Kapalenyo yo merangkulan dasar wus woko tanpa isi jaya nandika adipara saka ngendi Surakarcita angklek saking griya raktaningsun ya nyarso warta yen kakang pandhin mengsah lawan bidang paling rindu meno tan koyo-koyo kakang ini ora paring uning dasar satu alit wiro malah dumugi samangking kakang aran idang paling manjing satu tekeng buyut dahat pingin meniro ini reki mungkin manik tan kuning kok nglingayuda Jenduta ngendika adi dudu karsa mati mandira karma tumanggang mongko sayop narpati pangeran nampel gading iku ingkang angluhur ingsun pengin uninga ing rapiting wong aburi loyo kedah yudhik mayu dadi
wong nempel cetha ya menika wau beli siji budaya nyritakaken dumateng kanca adamipun adikipun menika dilu sanes kadang derekipun ingkang wonten pangangcapan kala wau menawa iki mung aku sademong ngakoni sing juru gawe iku kampel buka kaliyan. Ayo akhiripun yang sinten wong adipun ing pangangcapan menika kepingin ketemu kalian pangeran Mangga Buka badhe sowan mriko. Terus kalian Sisi Budaya dipun setujoni ayo bareng-bareng sowan menyang Mangga Buka. Saengga tiyang kalih sami budal dhateng Mangga Buka menika numpak rakit nggih, numpak rakit. Numpak rakit wonten ing tengah seganten ing segara antawisipun wonten ing menika wonten iwak supa kaliyan boyo nembe tarung. Nah, ana barang Yolowati ngono wau. Lah sampunipun menika rawuh utawa dugi wonten ing Mangga Buka menika dipun suwanaken dumateng Mangga Buka saengga Sisi Budaya ugi pinaringan apa niku jelas utawa nami. Margi Sisi Budaya cerita menawi piyambake sampun manggen wonten ing Karangpatung nanti dipun babati. Terus Pangeran Mangga Buka maringi jeneng menawa Karangpatung iku jenengna Roman. Amarga Karangpatung piyambake pindahan saking Roma. Terus hubunganipun Karangpatung kalih Roma dipuntesaken dukuh Roman ngantos saking menika para wau. Lah sadurunge wonten Yudhistira Mangga Buka sampun diparingi ular-ular makaten kala wau. Sisi Budaya sami wangsul dumateng ing Roman. Sami-sami wonten balik wonten Roman Sisi Budaya menika kerawuhan malih kanca saking pundi niku Sindupati kala wau amargi piyambakipun badhe nyambut kula nyalang jagung. Jadi bolak-balik kok adu jagung kalah terus. Ayo Sisi Bupati badhe nyuwun apa niku ayam. Lah Sisi Budaya desa Jang aku nang kene sik anyar kampung anyar ayam. Terus menika wonten tembang kinani mangke ceritanipun ayam saking Palu menika mangke wonten iki lajeng dipun cerita tembang iki monggo.